Assalamualaikum lor dulur, iki hari jadi Daerah Istimewa Yogyakarta 269. Nah, niki bersama Pak Babin nggih. Babinsa, Babin Kamtib, Mas Pak Dukuh njeluk. Tetap semangat nggih. Niki ketua tim penggerak PKK Kelurahan Lering. Minangkani yang dados dahuh saking pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta inggih menika pengetan adegipun Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kalping 269 mekaten. Salajengipun matur nuwun nami saking rawuh panjenengan sedaya lan kawula minangka penyelenggara saking pemerintah kelurahan nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nyawisaken lan ugi persiapan ugi undangan menika kapenggalih radi mendadak mekaten. Riwayatipun bilih informasi menika kawula tampi Jumat sonten sak dibaripun Jumatan mekaten lajeng namun pirudakan lewat WA saking Pak Sekretaris Indonesia Nabi Informasi lan ugi saking Pak Dwijuswanto nanggapi wontenipun informasi menika. Kelajenganipun kawula namun nyuwun monggo dipun laksanakaken ngaten karena petunjukipun sampun jelas lan menika Zoom mboten dados kita mengikuti kegiatan yang langsung saking pusat dulu saking DIY. Kelajengan pun awit saking kawit dosen penjenengan estu menika rawuh sedaya dan kula saking pemerintah kalurahan ingkang sepisan di menawi dipun sebat terlambat numpang punten ngaten menika nderek ngaturaken sugeng nindakaken siang wonten ing bulan Ramadan lan ugi selamat kangge mengeti adegipun Daerah Istimewa Yogyakarta menika mugi-mugi sedayanipun menika pikantuk barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalian ngawontenaken sosialisasi reformasi birokrasi niki kang sampun dipun adani rikala Desember namun kita tesih nunggak kegiatan menika mantas sak menika dereng saged kelampah. Reformasi birokrasi menika penting karena badhe cara-carane nggih nguncali awake dhewe
tekanan di tercak-cakane nggon tatanan pemerintahan, pelayanan kemasyarakatan, soho pembangunan wonten ing kalurahan. Iki makke narasumber saking Pak Juli karena dia ini kan kita kinton mengikuti Pak Juli nanti saking kapan yang baru datang. Ini kan di Pak RW, Pak RT, Duko, lalu lembaga-lembaga, lalu pamong, kalurahan, dan ugi bagus sekali. Ini kan ikan bisa dengan masalah lokal. Ingkan KPK niki rencana mboten ngleri badhe rasul sampun rapat warga sampun dipun simpulaken lajeng menika ketetapan kala semanten tanggal 7 Juli tahun 2020 menika lah kangge menika sumangga mangke ingkang karo sampun wonten panitianipun niki mboten sah malang tumoleh nggih rapat kiyambak-kiyambak mboten kangge napa nanggapi panyuwunipun warga niku nek wis gathuk nggih terus mengki iso jawab dados menika sampun panitia wonten lan panitia ingkang tumindak mboten seksi sampun wonten sedaya monggo seksinipun piyambak-piyambak lajeng tumindak. Kelajenganipun menika wonten pemanggih tanggalan niku cetakan Jakarta, cetakan Yogyo, cetakan yayasan wonten sing benten. Niku wingi do takon kula takono panitia, wis dirungkuk ning panitia. Lajeng tanggapanipun pripun mangke panitia nek kula mon memfasilitasi pertemuan mawon. Nggih, sikape panitia jeng pripun wonten tanggapan warga sing buka tanggalan tinimbangane kudu rumpung muri terus damel suanten ingkang geseh kalian hasil rapat. Niku niki cepet dipun ambil langkah karena termenopo panitia mereka kula namung informasi yang aku yang betul cepat diambil langkah ingkang lajeng positif ngaten mangke pindah dan dosaken geser. Ini senengku dan payo pol nek mulih genanggo berkat pol masalah cocok cocok ingkung ngene kok ingkung ngene.